Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Maha benar Allah dengan segala firman-firman-Nya. Matur suwun sangat atas wawasan ayat-ayat sudah ngatolowau. Mugi-mugi betul manfaat, betul barokah, khususipun dumateng panjenenganipun lan dumateng dumateng kula lan panjenengan. Acara selajengipun acara selanjutipun menika acara selanjutipun menika mauidul hasanah. Insyaallah badhe katuraken dhumateng panjenenganipun dumateng panjenenganipun kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akramal ulama wa ja'alahum warasatal anbiya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil azkiya wa imamil atqiya wa ala alihi wa ashabihi al-bararah wal fudala. Amma ba'du. Janabal kurama, masyayikhana al-a'izza wa ulama'ana al-ajilla, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh, bil khusus murabbi hadzal ma'had Hidayatul Asrar, panjenenganipun Fadilatil Mukarram Romo Kiai Haji Abdul Wahid saha ibu nyai, putra putri, keluarga dalem dan segenap kepengasuhan pesantren, kita dongaaken mugi-mugi beliau Romo Yai Wahib pinaringan panjang umur, sehat wa'afiyah, dipun paringi kekuatan zahir batin, saged bimbing, mentarbiyah dan mentaklim santri-santrinipun supados dados generasi engkang solehin solehat. Pejabat pemerintah baik sipil, TNI maupun Polri,
dalam semua tingkatan dan jajarannya yang kita hormati, tamu undangan, Bapak dan Ibu wali santri, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, seluruh jamaah adamakumullah fi rahmatihi wa barakatihi wa ridhah. Mudah-mudahan Allah senantiasa mencurahkan rahmat, barokah dan ridhonya kepada kita sekalian. Amin Allahumma amin. Mohon keikhlasan panjenengan untuk sama-sama membaca suratul Fatihah. Kita bertawasul, bertabarruk, berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pondok pesantren Putra Putri Hidayatul Asrar dijadikan sebagai pondok pesantren yang maslahah, manfaah, barokah, istiqomah ila yaumil qiyamah. Putra putri dari pengasuhnya mudah-mudahan kelak bisa melanjutkan, meneruskan dan meningkatkan perjuangan dari muassis pendirinya. Santri-santrinya semuanya mudah-mudahan mendapatkan ilmu yang manfaat dan barokah, bisa melanjutkan estafet perjuangan dari kiainya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu seluruh jamaah yang saya hormati rahimakumullah, keberadaan pondok pesantren di Indonesia ini sangat krusial perannya dalam pengembangan Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah di negeri yang kita cintai bersama. Pengembangan Islam di Indonesia tidak bisa lepas dari peran dan pengaruh pondok pesantren. Kita tahu dalam sejarah yang membawa Islam ke Indonesia adalah para wali yang sering kita sebut dengan istilah wali songo. Sebenarnya wali songo itu ada beberapa kurun, ada beberapa generasi. Mengembangkan Islam di Indonesia melalui wadah yang disebut pondok pesantren. Para wali mengajarkan Islam di Indonesia melalui pondok pesantren. Para wali mengajarkan Al-Quran di Indonesia melalui pondok pesantren. Berarti nuzulul Quran fi Indonesia melalui pondok pesantren. Maka kalau ada orang yang bukan lulusan pondok pesantren, nek ono uang sing gak tahu mondok ngaji no pesantren, kok gayae dalil qala ta'ala, berarti menyalahi fitrah nuzulul Quran fi Indonesia. Akeh gak tepake, gak tahu mondok, gak tahu ngaji nang pesantren, gayae nafsiri Al-Quran, iku nyalai fitrah nuzulul Quran fi Indonesia. Nuzulul Quran fi Indonesia lewat pondok pesantren. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, pondok pesantren itu berasal dari dua kata, yaitu kata pondok dan kata pesantren, yang masing-masing rinciannya. Pondok itu berasal dari bahasa Arab funduk.
mergo ilate wong Indonesia iki kate ngomong funduk kangelan ya dijokok enake ae diwaca mbuh gak nyaut tok. Ibu-ibu modele kaya tenggengen nyawang aku merasa kayaknya masih banyak yang belum percaya kalau yang dihadapinya adalah Anwar Zahid. Ini Anwar Zahid asli, jangan khawatir. Sing no YouTube, sing no TikTok. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak baleni, pondok iku asline teko bahasa Arab funduk, fa nun dal qaf, funduk. Tapi mergo ilat Mojokerto kate ngomong funduk repot, dijukuk enake pondok. Ya padha karo kate ngomong syammir khairon fatrukil bagha, repot ya Semar Gareng Petro Bagong. Kate ngomong salamatan kangelan ya selametan. Diulangi Robbi ufirli wali walidayya, repot ya wali. Sampeyan lek nduk Arab weruh bangunan kok ana tulisane funduk, iku artine hotel atau penginapan. Adik-adik santri bisa buka kamus, kalau di kamus ada kata funduk itu artinya hotel atau penginapan. Jadi sampean ten Arab kok ningali bangunan ana tulisane fundukil haya berarti hotel al haya, fundukul ajum berarti hotel al ajum. Jadi asline funduk niku bahasa Arab, ning Jawa dadi pondok, maknane hotel atau penginapan. Tapi karena orang Indonesia ini senengane ke Arab-Araban, no Arab ono plakat tulisannya Arab, alif ya sin kaf ro ya mim. Kena wong Mojokerto ya diwaca alif ya sin karim, padahal sing bener es krim. Pesantren itu dari kata dasar santra, artinya adalah santra. Ini berasal dari bahasa India kuno. Santra itu kelompok orang-orang yang dianggap suci, yang berhak menafsirkan kitab sucinya. Orang India kuno itu punya kitab suci namanya Red Veda, Artava Veda, dan Sama Veda. Ini kita awur sampean yo gak ngerti. Wong India kuno itu duwe kitab suci arane Red Veda, Artava Veda, dan Sama Veda. Nek aku iso baleni berarti gak ngawur. Red Veda, Artava Veda, dan Sama Veda itu yang boleh menafsirkan hanya kelompok santra, orang-orang yang dianggap suci, bersih dari dosa. Selain kelompok santra itu ndak boleh menafsirkan kitab sucinya. Nah, kata santra mlebu nang Indonesia malah dadi santri. Ingat bahwa penyebar Islam di Indonesia itu sebagian juga berasal dari Gujarat, India bagian barat. Santra nonggone India mlebu Indonesia no tanah Jawa dadi santri. Kalau masyarakat Indonesia umumnya beragama Islam mayoritas, kitab sucinya adalah Al-Quran, maka hanya kelompok santri ini yang boleh dan berhak menafsirkan kitab suci Al-Quran. Lek tenggene India kuno yang boleh menafsirkan kitab sucinya Red Veda, Artava Veda, dan Sama Veda hanya kelompok santra.
lek ten Indonesia sing mayoritas penduduknya beragama Islam punya kitab suci Al-Quran, yang berhak menafsirkan adalah kelompok santri, yang santri itu pernah belajar menghuni pondok pesantren. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula tak cerita mawon, kate tak ulangi ngaji, wong bendina wis diulangi ngaji karo Romo Yai Wahib. Kalau dirunut dari sejarah, Bapak Ibu para jamaah adik-adik, mulai zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam, Gusti Allah ngutus nabi dari bangsa Arab Selatan namanya Hud alaihi salam, diberi kaum yang disebut dengan kaum Ad. Ayat Qur'ane wa ila adin akhahum huda, kepada kaum Ad Allah mengutus Nabi Hud untuk mengimankan mereka. Tapi mergo kaum Ad iki nakal kaya wong kene, lah iku wonge guyu, akhirnya dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di Arab Selatan gagal. Kemudian Allah mengutus nabi dari bangsa Arab Utara namanya Sholih alaihi salam, diberi kaum yang disebut kaum Samud. Ayat Qur'ane wa ila samuda akhahum sholihah, dan kepada kaum Samud Allah mengutus Nabi Sholih. Sama kaum Samud ki yang nakal, akhirnya dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di Arab Selatan gagal, di Arab Utara juga gagal. Akhirnya Allah mengutus Nabi la minal kidul wala minal lor, ora teko kidul ora teko lor, tapi diambilkan minat tengah dari bangsa Arab Tengah, tepatnya bangsa Arya. Itu Arya sing sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Tapi ini Arya nama bangsa di Arab Tengah, bangsa yang terkenal paling cerdas otaknya, paling gagah fisiknya, paling fasih lesannya, paling ganteng wajahnya. Nabi yang diutus bernama Ibrahim alaihi salam. Makanya didhawuhaken ma arsalallahu rasulan illa wa hasanal wajhi. Allah tidak mengutus seorang rasul pun kecuali berwajah ganteng. Sedaya nabi niku ganteng-ganteng. Mboten wonten nabi sing mboten ganteng. Lah nek saiki al ulama warasatul anbiya, kiai adalah pewarisnya nabi, titenono kiai niku mesti ganteng-ganteng. Lek gak patek ganteng, mesti ada aura yang membuatnya jadi sedep. Tonton to raiku. Wong iku lek wis dadi kiai, mesti ana wibawane, ada harismanya. Iki mergo barokahe mewarisi para nabi. Ya gak wajib kiai, ya gak wajib ganteng. Kok sing rupane gak ganteng nang cilik ati. Aku lek ngene iki gak ganteng, ngene iki berarti gak iso dadi kiai. Mboten wajib. Wong innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wala ila hasabikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Allah tidak memandang dan tidak menilaimu dari wajahmu, dari tubuhmu, dari nasabmu, tapi dari hatimu, dari niatmu. Nah iki dalile kiai sing gak ganteng. Nabi Ibrahim gadah putra saking garwa Siti Hajar, namine Ismail alaihi salam, dipun paringi pusaka disebut Masjidil Haram ten kene Makkah. Tak dongakno muga-muga kabeh iso mrono. Mrono nandi tanganku? Wong tanganku mrono tretes. Ya wis muga-muga saged ziarah Mekah Madinah. Sing ikhlas insyaallah diijabahi Gusti Allah. Terus
Nabi Ibrahim gadah putra melih saking garwa Siti Sarah namine Ishak alaihi salam, dipun paringi pusaka Masjidil Aqsa ten Palestina. Mangkane Isra'ipun Kanjeng Nabi dalam peristiwa Isra Mi'raj niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Niku nggih napak tilas. Lek Masjidil Haram niku pusakane Nabi Ismail, nek Masjidil Aqsa pusakane Nabi Ishak. Dari Nabi Ismail melahirkan keturunan bangsa-bangsa Arab di Timur Tengah. Niku keturunan saking Nabi Ismail. Nabi Ishak gadah putra namine Yakub alaihi salam. Nah, Nabi Yakub ini yang melahirkan keturunan Bani Israel. Mergo Nabi Yakub itu nama lainnya adalah Israel. Keturunannya Nabi Yakub disebut Bani Israel, yang paling sering dan paling banyak disebut dalam Al-Quran. Allahumma sholli ala Muhammad. Bani Israel niku bangsa pinter, bahkan gudange Nabi niku Israel. Kathah Nabi niku saking Bani Israel. Wong Israel niku mulai mbiyen sampai saiki brengsek, resek, serakah, sampai urusan Nabi pengen dikuasai. Dadi wong Israel niku mboten purun ngakoni Nabi nek mboten keturunan Bani Israel. Mulane sampai saiki Israel gak gelem ngakoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soalnya Kanjeng Nabi senes keturunan Bani Israel. Brengsek. Jadi mbiyen ku kapan ono nabi mboten keturunan Bani Israel niku direbut karo wong Israel, diboyong nanggone Israel ben dadi Israel. Contoh Nabi Ayub Nabi Syuaib nggih, ngapunten, Nabi Syuaib alaihi salam iku nabine bangsa Eropa. Nabi Syuaib iku nabine wong Yordania. Akhirnya dipundhut putu mantu dening Nabi Yusuf, diolehno putune Nabi Yusuf sing namine Siti Rohmah, dirabekno oleh Siti Rohmah. Terus Nabi Syuaib diboyong tenggene Israel. Wong Eropa kelangan nabi, tapi lumayan wis tahun duwe nabi. Timbang Indonesia, setiap ono nabi mesti palsu. Saiki ngaku dadi nabi, rong dinongkas cekel polisi. Pilo ae nabi Indonesia, Mojokerto tau ono nabine kok. Halo, kula jak ngaji sejarah mawon, dirungokne ae engko suwe-suwe paham. Nabi Yakub gadah putra diantarane namine Is. Nah, saking Is niki yang menurunkan bangsa Amerika dan bangsa Eropa. Jadi wong Amerika, wong Eropa, Inggris, Prancis, Swedia, Jerman, Selandia Baru niku nasabe jelas nek diurut. Saking Is bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim, jelas nasabe. Sing rapatek jelas nasabe ki wong Puri. Wong Banjaragung iki rapatek jelas nasabe. Iso-iso wong Banjaragung iki nek diurut mendur nasabe tekan Raja Fir'aun. Pun nek Nabi Ismail diparingi pusaka Masjidil Allah ya Karim. Wong Banjaragung ki ayu-ayu kok rondo oon ya. Nyaut sayang, lek sampean semangat, aku semangat, ngajine rondo suwe. Tapi lek sampean gak semangat, ngajiku sekedap mawon. Iki aku wis dinteni loronan iki. Halo. Makane kula nyuwun ten yaine, nyuwun tulung sanget mangke diawali. Kula ngomong rontok tak cepetno lek ngono. Sampean aja ambek mangan tapi kok iso mangan pentol barang kowe iki. Muga-muga keselek. Wayah ngaji kok mangan. Dilanjut mboten? Yuk konsentrasi. Nabi Ismail diparingi pusaka namine Masjidil Haram. Nabi Ishak diparingi pusaka namine Masjidil Aqsa. Nah, runutan dari masjid mudun tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mulane Kanjeng Nabi hijrah begitu sampai perbatasan Madinah langsung bangun masjid. Mboten bangun pasar, mboten bangun jembatan, mboten bangun kantor, tapi bangun apa? Masjid. Dan masjid itu disebut Masjid Quba, adalah masjid yang pertama kali dibangun dalam sejarah Islam. Namanya Masjid napa? Quba. Benjang jenengan nek tindak umroh, amin. Sing ra melok amin berarti ra pengen. Benjang jenengan nek tindak umroh, separo sing pengen. Benjang menawin jenengan tindak umroh, sing buwanter tambah ra iso, ketara ra ikhlas kok. Mesti jenengan dijak ten Masjid Quba, mesti niku salat 2 rakaat nenggone Masjid Quba ganjarane padha karo ibadah umroh sepisan. Salat 4 rakaat nang Masjid Quba ganjarane padha karo ibadah umroh ping pindho. Niku masjid yang pertama kali dibangun dalam sejarah Islam. Masuk ke Madinah, Kanjeng Nabi bangun masjid sesuai petunjuke Gusti Allah. Hijrah saking Mekah ten Madinah manggen ten pundi? Perintahe Gusti Allah, Kanjeng Nabi dikengken manggen di mana nanti onta yang ditunggangi Kanjeng Nabi berhenti. Pokoke mandeke onta niku ten pundi ya ono kuwi, nokono iku Kanjeng Nabi manggon. Ternyata onta yang ditunggangi Rasulullah berhenti di sebuah tempat yang dijadikan sebagai penjemuran onta miliknya 2 anak yatim, namanya Sahal dan Suhail bin Amr. Kemudian tanah itu dibeli sama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, luasnya kurang lebih 50 kali 50 meter. Jadi panjang lebarnya kotak 50 meter, ambane 50 meter, dawane ya 50 meter. Itu tanah cikal bakal Masjid Nabawi yang sekarang Masya Allah luasnya koyok ngoten niku. Kanjeng Nabi bangun masjid ten mriku. Pun selesai membangun masjid, Kanjeng Nabi tidak mengeluarkan doa istimewa, doanya linier biasa. Tapi setelah menentukan satu tempat dengan sabda beliau, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah, tempat antara rumahku sampai dengan mimbarku adalah taman di antara taman-taman surga. Kanjeng Nabi mengeluarkan doa istimewa, Allahumma ja'al bil Madinah di'fai ma ja'alta bi Makkah minal barokah. Ya Allah, jadikanlah kota Madinah ini barokahnya 2 kali lipat dibanding Makkah. Doane Kanjeng Nabi diamini semua malaikat, diamini oleh para sahabat-sahabat yang utama. Mulane ngantos sakniki walaupun Mekah gadah Ka'bah tapi barokahe luweh ageng Madinah. Kenging nopo? Sebab Makkah niku simbol amal, Madinah simbol ilmu. Amal kalih ilmu lebih utama ilmu. Mergo napa? Al ilmu bila amalin yakun wal amalu bidunil ilmi la yakun. Ilmu tanpa amal tetap ada, tetap jalan, tapi kalau amal tanpa ilmu tidak sah. Betul? Betul? Nah, Rasulullah menentukan tempat antara dalamnya sampai dengan mimbar khutbahnya, dan tempat itu ukurannya kurang lebih 16 kali 12 meter, disebut Raudhatun min Riyadil Jannah, taman surga. Mulane ngantek saiki wong kapan nogone Masjid Nabawi mesti sing digeleki pertama raudhah, rebutan ten kene raudhah, taman swarga. Kenapa tempat itu disebut raudhah? Sebab di tempat itu Rasulullah membangun pondok pesantren. Di tempat itu Rasulullah mengajar, mendidik, mentaklim dan mentarbiyah santri-santri beliau yang terdiri dari para sahabat. Jadi sahabat niku ono sing la minal muhajirin wala minal ansor, bukan dari sahabat muhajirin sing hijrah asline penduduk Mekah pindah ten Madinah,
bukan pula dari sahabat Ansor penduduk asli Madinah, tapi sahabat-sahabat pendatang yang bukan penduduk Madinah dan bukan asli Mekah, manggone ten emper-emperane masjid kali Kanjeng Nabi didamelaken gotaan. Jumlahnya kurang lebih 700 orang sahabat. Kepalane jenenge Abdurrahman bin Sokhr yang kemudian hari dikenal dengan Abu Hurairah. Niku kepala pondok pesantrene Kanjeng Nabi. Lurah pondoke namine Abu Hurairah. Santrine kurang lebih jumlahe 700. Jadi pondok pesantren niku pun wonten mulai zaman Kanjeng Nabi. Sahabat-sahabat sing boten asli penduduk Madinah, boten pindahan saking Mekah, derek ten Madinah, ngaji ten gene Kanjeng Nabi, manggene ten emper-empere masjid, sekitare masjid didamelaken gotaan. Santrine Kanjeng Nabi sing mondok ten mriku nggih saking tebeh-tebeh. Wonten santri saking Jerman namine Suhaib Ar-Rumi, teko Jerman mondok ning gone Kanjeng Nabi. Wonten santri saking Persia, Iran namine Salman Al-Farisi. Malah wonten santri saking Afrika namine Bilal bin Robah. Makanya pondok pesantren niku diarani pondok tenanan nek santrine wis teko adoh-adoh. Ngono. Nek santrine lagi ngutek sak RT rong RT nggih rondok pondok. Tapi nek empun kathah santrine kados ngeten niki dari luar kota, mboten namung king Mojokerto tok, ana king Jombang, ana king Sidoarjo, ana king Surabaya. Ya ngene iki pondok pesantren. Wong isyarahe king Kanjeng Nabi ngoten niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun mergo panggonan sing dige mulang ngaji Kanjeng Nabi ngulangi para sahabat santri-santrine wau disebut Taman Suwarga. Ten mriku Kanjeng Nabi mendirikan pondok pesantren. Maka para jamaah, semua tempat di bumi ini yang didirikan sebagai pondok pesantren dipakai untuk ngulang ngaji, maka tempat itu besok di akhirat akan diangkat ke surga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk Hidayatul Asror. Tak baleni karena tempat yang dipakai ngulang ngaji Kanjeng Nabi niku diarani Taman Suwarga, Raudhah. Maka semua tempat di bumi ini yang didirikan pondok pesantren dipakai untuk ngulang ngaji, besok di akhirat akan diangkat ke surga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa penghuninya? Ya orang-orang yang pernah ngaji di pondok itu. Taman surga yang bernama Hidayatul Asror itu nanti penghuninya yo santri-santri dan alumni-alumni Hidayatul Asror, pengasuh dan keluarga dalam, termasuk ustadz-ustate, termasuk pengurus-penguruse, termasuk wali santrine. Nek nyumbang loro, nek syahriyahe gak nunggak. Kapan syahriyahe nunggak? Wis nunggak gak dibayar. Weruh lha iku wonge ngomong dhewe iku wali santrine. Apa maneh atik duwe utang gak gelem bayar syahriah, wis gak nyumbang syahriah nunggak, gak masuk anggota. Lho sampean kurang enak apa sih didik anak babakan ilmu, iman, ibadah, akhlak? Iku asline tugase wong tua, tugase sampean, kewajiban sampean. Mergo sampean gak entos, ayo sapa sing iso didik anake dhewe ngacungo? Ngaku mergo sampean gak iso didik anake sampean dhewe, mangkane akhirnya sampean pasrahno Rama Yai Wahib. Niku wis untung-untungan Rama Yai Wahib iki gelem. Anak kari nakale dipasrahno kiai, umume lak ngono sih.
Aku ki yo gregeten kok nang wong-wong. Nek anake pinter, nurut, sekolahnya prestasi, di sekolahno nang gone sekolah sing unggulan, sekolah favorit, sing bonafit, sing negeri, standar internasional. Tapi lek anake nakal, ndablek, goblok, digewak nang pondok. Untungnya kiai kok apian. Niku asline kewajiban sampean. Mergo sampean gak iso, gak sanggup ndidik anak sampean dhewe, akhire sampean pasrahno kiai. Ngono ditarik sahriyah. Bulet ae. Sahriyah nunggak petang wulan, padahal kalunge gede, gelange akeh. Lha kok kudu ngirengi kok. Kalung samono gedene, gelang samono akeh, sahriyah nunggak. Ngapunten Yai Nun Sewu sing tasik gadah utang sahriyah ampun diijini wangsul. Ditahan nang gone pondok. Lho kula ngeten iki ngesakno jenengan Bapak Ibu sebagai wali santri. Lek jenengan sahriyahe dereng dilunasi, berarti jenengan tasik melanggar ketentuan pondok. Iku sing nggarai ilmune putra-putri jenengan gak manfaat. Aja diremehno lho ya. Sing duwe utang sahriyah langsung dingkluk ngono wonge. Mangkel ya wis sancen tak sengaja kok. Halo. Halo. Dilanjut. Nah. Kanjeng Nabi mulang santri-santrine. Terus santri-santrine Kanjeng Nabi mulang santrine. Terus santrine Kanjeng Nabi mulang santrine. Terus santrine Kanjeng Nabi mulang nang santrine. Terus santrine Kanjeng Nabi mulang nang santrine. Terus santrine Kanjeng Nabi mulang meneh nang santrine. Terus santrine Kanjeng Nabi mulang nang santrine. Mudun sampai tekan Indonesia, tekan Mojokerto, tekan Puri, tekan Banjaragung, tekan Unggahan, namine Kiai Abdul Wahid. Jadi mulane santri kuwi senajan ilmune muk titik ojo diremehno, sebab ilmune santri iku hakikate ilmune Gusti Kanjeng Nabi, sanate jelas. Lah terus Kanjeng Nabi dawuh man ro'ani dakhalal jannah wa man ro'ani dakhalal jannah. Sapa wonge sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Sapa wonge sing tau ngaji ambek wong sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Sapa wonge sing tau ngaji ambek wong sing tau ngaji ambek wong sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga ila yaumil qiyamah. Makanya bisa disimpulkan semua orang yang pernah ngaji di pondok pesantren insya Allah mlebu swarga. Aku ora tau mondok lek amin ojek bantere. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nggih. Pun mudun ten Indonesia digawa dening para wali berjuang Islam melalui pondok pesantren sing dicontoh nggih pondok pesantrene Kanjeng Nabi. Sunan Ngampel Maulana Sayyid Rahmatullah Raden Rahmat pun nate ziarah mriku napa dereng? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nanggone pantai Benulan Sunan Ngampel ora tau diparani. Sampun nate mriku nggih? Nah, ngono, ziarah ngono, nggone wali aja ziarah nang mall ae. Damel pondok pesantren di Ampel Denta. Santrine Sunan Ampel niku nggih multikultur. Mirip karo santrine Kanjeng Nabi. Wonten santrine Sunan Ampel sing putranipun piyambak namine Maulana Sayyid Makhdum Ibrahim yang kemudian menjadi Sunan Bonang, sariane ten Tuban.
wonten putranipun melih namine Maulana Sayyid Qasim yang kemudian menjadi Sunan Derajat sareane ten Paciran Lamongan. Mulane kula nggih mboten kaget lek ana putrane kiai dipondhokno nondi-nondi ra kerasan. Termasuk putrane Yai Wahib. Namine Gus. Kuwi mbok dipondhokno nondi sing ngeterno urung tekan omah, iki sareng tekan omah. Nanti areke mau. Mboten napa-napa ya mangke kersane ten nggen kula. Insyaallah pondokne nanti gak kerasan lek ten nggen kula insyaallah kerasan ya. Sane mangke. Wis to ya apa sing penting kerasan. Allahumma sholli ala Muhammad. Wonten santrinipun Sunan Ampel sing putrane ulama ternama pada zamannya yang bernama Maulana Ishaq. Putranipun niku namine Sayyid Ainul Yaqin Raden Paku. Putrane Maulana Ishaq kalih garwa sing namine Dewi Sekardadu asli Gresik. Nami putrane Sayyid Ainul Yaqin utawi Raden Paku yang kemudian menjadi Sunan Giri sareane ten Gresik. Wonten santrine Sunan Ampel niku putra kerajaan Sriwijaya namanya Raden Husein. Kemudian menjadi Adipati Terung. Wonten melih santri putra kerajaan Majapahit namine Sayyid Hasan atau punya nama Pangeran Jinbun. Nama Cina mergo putrane Brawijaya V karo Ratu Cempo yang kemudian dijuluki Raden Fattah. Akhirnya dadi raja Islam pertama berpusat di kerajaan Demak Bintoro. Bahkan wonten santri sing mantan begal, mantan rampok, berandal Lokojoyo, Raden Syahid yang akhirnya menjadi Sunan Kalijaga. Lho niki bukti berandalan wong nakal kecekel kiai dadi wali. Julukane Sunan Kalijaga. Tapi nek sing nyekel dudu kiai paling-paling dadine Sunan Jogokali. Mbah tukang mancing, mbah tukang ngising. Mulane saiki lek ana arek nakal terus dipasrahno kiai, ya teko kuwi. Cek dadi wali ngono karepe. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun dari pondok-pondok pesantren Bapak Ibu para jamaah melahirkan ulama-ulama, melahirkan kiai-kiai yang terjun langsung ke masyarakat. Nek nyebarno Islam dengan santun penuh kelembutan. Prinsipe wal yatalattaf, dan berlemah lembutlah kamu dalam beragama, dalam mengajarkan Islam, dalam menjalani ibadah dan kehidupan. Penyebaran Islam dan Indonesia niki tidak melalui kekerasan, tidak pakai gontok-gontokan, tidak pakai poyok-poyokan, tapi dengan santun dan penuh kelembutan. Fabima rahmatin minallahi lintalahum, kon lintalahum, lemah lembut. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min haulik. Lek awakmu kereng, kasar, keras, masyarakat malah buyar, mereka akan menjauh darimu. Lah mergo carane para wali, para kiai leh mengislamkan masyarakat niku alus, makanya sukses, berhasil. Dadekno Indonesia penduduke mayoritas mayoritas dadi memeluk agama Islam. Asale Hindu, Buddha, klenik niku ya bangsane Nyai Basinga, Nini Pelet, Nyi Roro Kidul, Nyi Blorong, Nyi Roro Lor, Nyi Roro Wetan, Nyi Roro Kulon, Nyi Roro Tengah, Nyi Roro Pojokan, Mak Lampir, Grandong wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
isok hampir 90% memeluk agama Islam, sukses besar. Beda dengan penjajah. Penjajah ten Indonesia, bangsa asing itu bukan hanya menjajah ekonomi, mereka juga menjajah akidah, menyebarkan agama. Kayak Londo 350 tahun lebih menyebarkan agama neng Indonesia, tapi gagal. Agama yang ditawarkan oleh Belanda gak payu. Kenapa? Soalnya Belanda itu kalau dengan masyarakat kereng, masyarakat gak simpatik, moh melu agamane karena mereka kereng. Beda dengan para wali, para kiai yang tidak pernah mengerengi masyarakat. Mengerengi itu bahasa Indonesianya apa ya? Ya mengerengi. Pokoknya gak kabeh basa Jawa kena digawe bahasa Indonesia. Menek bahasa Indonesia nih memanjat, tapi lek menek celingkrik. Masuk memanjat bercelingkrik. Ngoyo bahasa Indonesia ini kencing. Iya, lenek ngoyo hanyang-hanyangan. Kencing makcrit enggak kena kok. Ya pokoknya mengerengi. Para wali, para kiai tidak pernah mengerengi masyarakat. Masyarakat tertarik, simpatik, akhirnya melebu Islam. Sampai masyarakat ini ambek kiai nganti saiki nurut-nurut, manut-manut, nggih napa nggih? Kiai tekon rebutan pengen nyucup tangane. Apa mana yang model ngene iki udah pengen selfie. Bisa foto ngono. Yes. Apalagi bisa menyentuh kulit aku. Pasti kebawa dalam mimpi. Seumur-umur nggak bakal terlupakan. Emang nggak gampang sih. Love you. Apa lanang ngono melu-melu. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh. Mulane kiai itu semacam jadi ikon di tengah-tengah masyarakat. Artinya apa? Problem masyarakat itu solusinya ke kiai. Memang kiai kudu ngono. Sing diarani ulama itu bukan hanya kompetensi di bidang ilmu pengetahuan saja, bukan hanya man lahu ilmun syamilun. Ulama itu bukan hanya sekedar pinter secara ilmu saja. Andaikan ulama itu pinter ngono tok, sing paling pantes disebut ulama adalah Syekh Google radhiyallahu anhu. Lemek sekedar pinter, lah Google sampean takoni opo lah iso jawab. Bukan hanya man lahu ilmun syamilun, kompetensi di bidang ilmu pengetahuan, tapi juga harus wa'arifun bimasolihi man haulah, mampu menjadi solusi dari semua problem keumatan. Mergo masyarakat ini duwe masalah apa wae sowan yai. Biyen tapi biyen, saiki wis mulai enggak. Biyen kan sing tak critakno sejarah. Biyen ana wong anake nawakal, moro yai anak kula nakal, yai nyuwun suwuk. Yaine takon, nakale sak pira anakmu? Wis pokoke 17 derajat yai. Padha karo ganjarane salat jamaah. Wis donganono anakmu lek turu iki lho. Iki rungokno sing anake nakal-nakal. Nyuwuk anak iku sing paling mandi lek pas turu. Anakmu nang cidekno wacana Fatihah, sebut jenenge. Ya Allah, sinten yen namine sing mboten purun ngaji? Sing mboten purun mondok ya. Hasan SH. Oh, kuwi. Ya Allah, SH Al-Fatihah. Wes a'udzubillahi waladhdallin ditambah Al-Insyirah 10 kali, ditambah Al-Qadar 7 kali. Nanti suwukno. Sesuk njaluk ngeterno nggone Anwar Zahid. Oh. Biyen ngoten biyen. Wong iki lho, duwe utang numpuk, utange akeh ya mara yai. Yai utang kula kathah yai. Iki wayahe ditagih yai. Kula mboten gadah dhuwit. Nyuwun dongane yai. Sing kula utangi cek lali, cek gak nagih. Dikeki ambek yaine, wacana ayat kursi. Insyaallah gak ditagih. Ping pinten yai? Ping 100 gak ambekan. Aduh matek yai. Ya wis ping 7 wae, ping 7 wae. Engko nek pas ayat
man dzalladzi yashfa'u 'indahu wacan sing dawa ambek bayangno wong sing mbok utangi wis to lali wonge gak kira nagih iku muwetenteng ketoke duwe utang iku lho kate dipraktekno lah nek diwacana ayat kursi sik gorong mandi tambahno ayat meja lek perlu sak lemarine sak cendeloe Yai bojo kula meteng tuwa Yai wis 10 wulan lebih sik gak lahir-lahir bayeke nyuwun dongane Yai cek nang lairno kono jukukno banyu nang kolah wudune santri tak donganane didongani ambek Yai ngono ku diombekno ya prucul lahir jenenge donga pendobolan gak ngandel ya wis kula niku golek kok bidan kan kula niku lho apa nono ibu-ibu kate nglairno nang wangel ngono iki dikongkon mara tenggen kula ambek bayine nyungsang bareng mungkin mara tenggen kula soalnya akeh jodone kate operasi gak sida operasi sampeyan nek pengen ngerti mara nang nggonku tak sudono tapi nggawa gula ana wong bojone cerewet ya mara kiai kok Yai bojo kula cerewet Yai kula niku serba salah ngadepi bojo kula ate tak pegat eman ayune gak tak pegat ya gak kuat cerewete kula serba salah dicelatu terus-terusan kula njaluk donga Yai sing kena gawe bungkem cangkeme wong wedok dikeki ambek Yai wacana summum bukmun umyum fahum la yarji'un jare wonge niku lak gawe bungkem cangkeme kerek Yai ya wis padha ae dikeki padahal kiyaine dhewe sik tas dicelatu bojone kak curhat bojoku gak nyelatuan kok duka lek bojone Yai Wahib boten bunyai pendiem kok pendiem boten ya aja kaget wong kok kiai wong Kanjeng Nabi diomeli garwane yo tau nek Kanjeng Nabi lek diomeli garwane ya napa fa azhara batisaman latifan Kanjeng Nabi menampakkan senyum lembut jadi apan wong wedok ngomel wong lanang ya harus senyum lembut nggih soalnya wong wedok cerewet itu gak kena disowok yo gak kena dituturi rungokno wong lanang-lanang wong wedok cerewet atik dituturi malah ndadi mergo wong wedok cerewet iku kaya gudhek atik dikukur malah merantak tutuk ndi-ndi lho iku ngaku wonge temenan ancene dekne ngono terus ya napa jarno entenono bateraine entek wis wong Qur'ane wis inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum istrimu itu musuhmu Quran wis ngono makane lek atik bojomu atek ngomel atimu ngomong bener Quran engko lek bateraine entek mandeg jawaban titik sadaqallahul azim Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Beres. Nang terus sampean ibtisaman latifan. Ngono. Iki tak encakno temen ambek aku. Kayak aman wong wedok ngomel gremeng ya apa? Aku mesem tok. Tahu ngono iki wis sembuh masalah apa aku ya lali. Kadang ngene iki ya gak rumangsa salah gak rumangsa apa mara sing grundel sing ngomel aku wis ngene lewat neh nah, terakhir takon ngene terus aku dilokno gendeng lho tapi kan gak dadi geger lha sing ngelokno bojoku aku ya meneng ae lha nek lambemu ya tak tapuki ambek aku
Lah terus iya loh biyen ngono iku masyarakat ndek masalah apa ae maro kiai mbiyen. Saiki kiai mulai ditinggal masyarakat. Soale wong-wong iki lek ana masalah saiki gak maro kiai kok. Nggih. Wong saiki yo duwe bojo meteng tuwa nang gak lahir-lahir, gak ngira maro kiai. Bidan nek gak ngono yo dokter spesialis kandungan. Spesialis kandungan niku lek nduk papan namane ana titele bumburine SPOG. Spesialis ogok-ogok. Antene titele SPOG nang ya pas. Sapa takon ogok-ogok apa mau? Wis mbuh. Anak nakal saiki gak maro kiai, psikiater. Utang akeh gak maro kiai saiki, koperasi simpan pinjam. Soalnya wong-wong wis ngerti lek kiyaine dhewe utange akeh. Mbok anggap lek kiai terus gak duwe utang ngono ah. Kiai wis mulai ditinggalno saiki ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane sampai ana kiai Bojonegoro blakrakan tutuk puri. Ya perkara gak patek kanggo. Gelek garapan nganti tutuk Mojokerto. Tambahi apa? Oh iku. Nah, terus sampai pada masa penjajahan para kiai dengan santri-santrinya yang sentralnya di pondok pesantren yang mampu mengobarkan semangat jihad melawan penjajahan. Mulane nggih, pejuang kemerdekaan kuatah kiai-kiai, santri-santri, kiai komandane, santri-santri pasukane. Perintis pergerakan kemerdekaan kathah kiai-kiai. Saiki tonton pahlawan-pahlawan nasional iku lak akeh kiyaine. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana pahlawan nasional Kiai Pangeran Diponegoro. Oh, Pangeran Diponegoro niku kiai. Nama aslinya Abdul Hamid. Beliau hafal Quran, menguasai qiraah sab'ah. Mulane gambare Pangeran Diponegoro tonton, jubahan, sorbanan, udeng-udengan. Sampeyan tau weruh gambare Pangeran Diponegoro helman. Niku satria baja hitam niku. Ana Kiai Mojo. Kiai pondoke gede, santrine kathah. Ana Kiai Sentot Ali Basya, Prawira Dirja. Ana Kiai Sultan Hasanuddin. Ana Kiai Sultan Ageng Tirtayasa. Ana Kiai Panglima Polim. Lho, ana Kiai Tengku Umar. Iku sak garwane iku. Perang musuh penjajah. Kiai Tengku Umar iku sak garwane kalih. Sing pertama Cut Nyakdin, garwa kedua Cut Mutia. Bunyai niku Cut Nyakdin, Cut Mutia bunyai. Ki jane ana bunyai neh meh tapi mardut. Cut Keke, Cut Tari, Cut Meriska. Iku bunyai mardut. Sapa ngomong apal? Wah, apal anak buah kok. Jadi Jenderal Sudirman iku kepala madrasah diniyah. Santri Jenderal Sudirman niku kiai. Sampeyan roh lakone Jenderal Sudirman. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenderal Sudirman niku rutin poso Senin Kemis. Rungokno to. Mulane pantes lek hebat. Ahli poso, cara kewan ahli poso ya hebat. Ana kewan dijuluki Raja Rimba, the King of Alas. Macan ora ana sing wani ambek macan. Gajah sakmono gedene wedi, jerapah sakmono dukure wedi. Mergo macan kulino poso, tirakat. Sering luwe, makane mlakune apik. Sampai lek wong mlaku apik iku diarani mlakune koyok macan luwe. Wong Jawa lak ngono, rambute ngandan-ngandan, ngombak bakung, ikal bergelombang,
gak lurus, gak keriting mlungker-mlungker. Rambut sing apik, ngombak bakung ngene. Dadi nek dibeleh apa meneh atik dawa rambute. Nek dibeleh sayang. Nek rambute wong wedok kok endek nek dibeleh sayang ngono tok mekan. Halo. Nek rambutmu kan ngelinggis ngecocor. Lembeane mblarak sempal. Lho, kaya blarak lek sempal nek apik ngene lembean. Kaya gelange akeh ngono lho, kerimping. Bangkeane nawon kemit. Tawon lek pas kemit apik bangki. Lah nek wong kene iki ibu-ibu kene iki bangkeane kan ngebo meteng. Onder ser gak ono geret-geretane. Kok ngenyek. Lah terus Jenderal Sudirman niku daimul wudu, selalu menjaga wudu. Apan batal langsung wudu, apan batal langsung wudu. Iku Jenderal Sudirman. Makanya lek napak tilas perjuangan gerilyane Jenderal Sudirman, di tempat-tempat istirahat selalu didapati gerabah yang terbuat dari tanah liat, wadah air, lek bahasa Inggrisnya the padasan, untuk wudhu. Terus beliau selalu sholat di awal waktu dan berjamaah. Loh iku loh, makanya ya pahlawan-pahlawan nasional, pejuang-pejuang kemerdekaan, akeh sing para kiai, para ulama, para santri yang gemblengannya di pondok-pondok pesantren. Mulane pantes kalau diapresiasi oleh pemerintah, dalam hal ini presiden, diperingati sebagai Hari Santri Nasional. Tepuk tangan untuk para santri. Longke pantes diapresiasi dengan peringatan Hari Santri Nasional. Ana sing takon, lapo kok sing diperingati Hari Santri, kok gak Hari Kiai? Pertama, engko lek dituruti ana peringatan Hari Kiai, Bunyai yang njaluk diperingati. Engko ana peringatan Hari Bunyai, ana peringatan Hari Ning, ana peringatan Hari Gus, kakean hari engko. Dua, santri luwe akeh timbang kiai. Ngono lho. Lek kiai mesti santri, tapi lek santri gurung mesti iso dadi. Jawab tuh sayang. Lek kiai mesti santri, walaupun wis dadi kiai jiwane tetep jiwa santri. Tapi lek santri gurung mesti iso dadi kiai. Ngono lho, mulane sing diperingati Hari Santri duduk Hari Kiai. Tunggale ana peringatan Hari Buruh, tapi gak ana peringatan Hari Jeragan. Lek jeragan iki rata-rata tau dadi buruh sik, tapi lek buruh gorong karuan iso dadi jeragan. Ngono lho. Ana peringatan Hari Anak, tapi gak ana peringatan Hari Orang Tua. Karena kalau orang tua pernah jadi anak, anak belum tentu jadi orang tua. Biyen lho ya biyen, Indonesia iki ana peringatan Hari Ibu, gak ana peringatan Hari Bapak. Buri-buri ki tiru-tiru luar negeri, Hari Ayah. Asline mbiyen gak ono, sing bener ya gak ono iku. Soalnya soalnya setiap bapak dilahirkan oleh ibu, tapi ibu tidak dilahirkan oleh bapak. Makanya wong wedok iku lek kerja wayah hamil boleh ambil cuti hamil. Tapi nek wong lanang gak oleh njaluk cuti menghamili. Sing ngajur apane kok? Ya Allah. Lah, kemudian sampean gak melu urun ojo cerewet ah. Mulane pas Bapak Pendidikan Nasional Ki Hajar Dewan Toro, lah ngono lho, lek pahlawan nasional ku apal ngono lho. Paling tidak yo mengenang lah Ki Hajar Dewantara. Berarti tahu sekolah sampean. Lho kok ngenyek? Aku lah ngarani berarti sampean tahu sekolah. Lek aku ngomong sampean gak tahu sekolah iku ngenyek. Berarti sampean tahu sekolah. Cuma sayang nasibmu elek makanya gak dadi apa-apa. Ayo ngomong ngenyek.
Nyatane gak dadi apa-apa wek. Mulane Gus sak gak gelem sekolah perkara ya weruh tanggane sing sekolah gak dadi apa-apa. Halo. Ki Hajar Dewantara ku pas menghadap Bung Karno, presiden pertama, dijaluki saran. Mohon saran dari Bapak Pendidikan Nasional untuk kelangsungan negara Indonesia, terutama untuk generasi muda. Pesennya mek ngene tok. Saya mohon kepada Paduka Presiden, jangan pernah menomorduakan pondok-pondok pesantren, apalagi menganaktirikan madrasah dan pondok-pondok pesantren. Karena berdirinya Republik ini cikal bakalnya adalah berasal dari pondok pesantren. Mangkane ya, rungokno. Woi. Ana pejabat kok zalim nang gone pondok pesantren. Mesti kualat. Krungu wonge ya wis gak wedi aku. Temen. Mergo fitrah sejarahe ngono. Wis pejabat sapa wae ate elek ambek pondok pesantren, apa maneh musuhi pondok pesantren, mesti kualat. Pondok pesantren melahirkan kemerdekaan. Kemerdekaan baru melahirkan sekolahan sampai kelas perguruan tinggi. Jadi nek diurut sekolahan perguruan tinggi kok putune pondok pesantren. Tua ndi? Tua pondok pesantren yang melahirkan kemerdekaan. Kemerdekaan melahirkan sekolahan sampai perguruan tinggi. Berarti sekolahan perguruan tinggi ku putune pondok pesantren, tua pondok pesantren. Paham? Berarti rektor iku putune kiai. Oh, paham bu enggak? Ya tunggale TNI Polri, ya asline yo cikal bakale kan teko santri, teko kiai ambek santri, cikal bakale TNI Polri. Biyen gorong ono TNI, gorong ono Polri, dirintis karo Jenderal Sudirman. Awal jenenge TKR, terus ganti BKR, terus ganti TNI ABRI, ganti ABRI. Iku tanggal 5 Oktober 1947. Padahal Banser itu berdirinya tahun 1937. Berarti Banser itu KKE TNI. Oh, TNI berdirinya tahun 1947, Banser berdirinya 1937. Banser itu saudara tua, Banser itu KKE TNI. Mulane ngalah gak gelem nampa bayaran, ngalah ambek adike. Ben bayarannya dijukuk adike. TNI ku adike Banser. Kakak yang ngalah, gak usah bayaran, tapi bintangnya lebih banyak. Lek TNI mentok bintangnya 4, lek Banser bintangnya 9. Loh, sak ndukure obat ngelu. Obat ngelu bintangnya mek 7. Kemudian nggih, iya. Nah, sekarang berikutnya wes pondok pesantren melahirkan para ulama, para kiai. Ya, kita harapkan santri-santri di Hidayatul Asrar ini bisa menjadi ulama-ulama yang ahli berjuang. Ngonten. Nah, kemudian kiai itu siapa? Siapa yang disebut dengan kiai? Nah, sebelumnya aku tak bagi-bagi sarung. Adik-adik sing dihaflai pun niki. Iki dihaflai, nembe masuk. Oh, iki panitia. Santri. Oh, dari panti, bukan santri sini mboten. Oh, iki yo sik to, sik anak, ada yang yatim anak-anak. Santri sing apa? Oh, santri sing dihaflah. Kene nak, kene nggih.
Sang. Ngadeg. Gak ndablek arek iki, sing ndablek sing klambi biru iku lho. Nggih gitu. Sing koplok coklat iku lho. Nggih ketingal. Sampeyan kenal koplok coklat iku? Pakde kula Yai. Hah? Iki kula. Oh, Pak Demu. Ndablek ta iku? Nggih Yai. Ngono. Lah kok Pak Demu ngarani dirimu ndablek? Duka Yai. Oh, duka ya wis gak apa-apa anjane ponakan. Namanya sinten? Ibra Maulana. Iqbal Maulana. Ibra Maulana. Ibra Maulana. jeneng kok atik lek gak ono ine lak dadi bra. Ngertos bra niku napa? Mboten Yai. Tapi nek isine bra ngerti. Mboten. Panggilane Ibra. Ya kuwi nek digudhuk karo arek wedok lak Ibra. ya panggil Maulana kaya apa. Nggih. Daleme pundi? Surabaya Yai. Surabaya. Surabayane pundi? Pasar Turi. Pasar Turi. Oh, berarti lahirmu pas Pasar Turi Kobongan niku. Ibra, aslinya Surabaya Pasar Turi. Di pondok ini kelas berapa diniyahnya? Kelas kawan. Kelas kawan. Pelajaran fikihnya apa? Fathul Qorib. Fathul Qorib. Bab ubudiyah apa bab muamalah? Supi Yai. Ngaji kok supe sik tas dihaflahi supe. Nahune napa? Jurumiyah. Nahune jurumiyah. Nggih, khatam mboten wingi? Sampun. Alhamdulillah khatam. Tajwidnya napa? Sifaul Jinan. Sifaul Jinan, bener. Yes. Ngaji sing temenan. Apa paringi hadiah sarung cap mangga. Pertanyaannya. Kali Yai. Hah? Nyun kali. Oh, minta pertanyaan kalih, oke. Nyun sarungi kali Yai. Aku lak ngomong, tak kasih pertanyaan. Kalih ya nyuwun kalih. Ya wes pertanyaannya kalih. Sarungi sing Yai. Sarungi kali. Oh, ngeyel ya. Mesti ketularan Pak Dene ku. Pertanyaan pertama, kan kalih pertanyaannya. Mawon Yai. Setunggal mawon. Ya wes, setunggal mawon. Kali Pak Deni. Pak Dene ngono dapurane mbok jalukno sarung. Saaken Yai. Iku sing jemput sampean ta? Nggih Yai. Wes. Gampang. Dengerin ngaji tadi apa enggak? Nggih. Ya wes. Sebutkan nama masjid yang pertama kali dibangun dalam Islam. Ayo. Ojo golek combe nyawang rene. Ayo, lho jare tadi mendengarkan. Ayo. Masjid apa? Nyontorien Yai. Hah? Nyontorien. Nyonto. Nyonto. Berarti nek ujian kulino ngerpek ya. Niki larene niki sing ngerpekan yi. Ayo, masjid apa? Kuba. Iku Pak Dene iku melu-melu tak antemi sisan kok. Wes sitongkas. Iki gak oleh combe. Tadi saya menyampaikan bahwa bangsa Amerika, bangsa Eropa kalau diurut nasabnya jelas. Salah satunya dari sambung sampai ke Nabi Ibrahim, punya anak Nabi Ishak. Kemudian yang menurunkan bangsa Amerika dan Eropa tadi putranya Nabi Ishak, namanya siapa? Ais. Bener ya, elengnya. Lah masjid Kuba kok gak eleng? Ya. Kali. Wong bener pisan no njaluk kalih. Iki ketara tau digundul iki. Ayo, tau digundul karo pengurus ya? Nggih. Lapo melanggar apa? Bolos Yai. Oh, penggaweane bolos, pantes unyeng-unyeng muloro. Wes, kon paringi sarung cap mangga. Moh.
ngeyel ae. Sing jemput Pak Demu ta? Nggih. Dijemput sepeda motoran. Mulai. Niku lintang pesawat wau. Hah? Numpak pesawat wau. Ono pesawat Mojokerto Surabaya. Apa jenenge? Emprit Airline. Nggih. Gayamu numpak pesawat. Pak Demu iku nukono tikete. Nggih. Piro regane tikete? Mboten ngertos. Oh, ngeyel pesawat Emprit Airline. Nak sungat tasangone nggih numpak pesawat. 50.000 ae. Heeh, wis. Ya wis. Wis rasa rewel. Bendanya Pak Dene munggah. Nah, kene Pak Dene. Nah, kene Pak Dene. Nggih. Nggih. Ayo, jenengan. Kon, alah kok sik. Nih. Niki wau ponakane sampean. Nggih, Namine sinten? Ibra. Oh, lengkape. Ibra Maulana Ishak. Ibra Maulana. Kok tambahi Ishak barang. Maulana. Ibra Maulana. Terus jenengan namine sinten? Badrus. Badrus Yai. Lengkape Badrus sinten? Muhammad Badrus. Muhammad Badrus ngono tok. Masya Allah. Mesti ini kan ono Badrus Zaman ta, Badrus Syamsi ta. Badrus tok. Oh, jenengmu Muhammad Badrus tok. Iku cara nahwu ngono susunan idhofah lagi mudhof tok, mudhof ilaih dorong. Mulane sampean iku mereng dadine. Wong gorong lengkap. Loh ya ngakoni lek mereng. Sebutkan 2 nama istri Nabi Ibrahim. Sopo mangrek? Ayo. Siti Hajar. Situ Sopo mangrek? Sopo? Oh, Saro. Ya wes. Sampean alumni mriki. Nggih, Yai. Oh ya panitia ya. Alumni nggih ya. Iya kok enten santri model ngeten ya. Tapi ya kudu macem-macem kayak ngene iki. Nggih, semangat. Pak jemput ponakane. Boten, Yai. Wong kula tanggi, Yai. Tanggine Yai Wahid. Oh alah, lha kok Pak Dene iku mau. Nggih, wong lari tebih nggih kula aku ponakan. Lha iku mau kate munggah kok sampean ngomong beling iku ya kok ngomong. Nggih, lumrah santri, Yai. Anggitmu lek santri beling kabeh ngono. Dadi kiai nggih mboten beling. Lah saya nyantri beling. Nggih. Sampean gorong dadi kiai berarti sik beling. Nggih kedik-kedik, Yai. Ya gak kedik-kedik lek potonganmu. Ya gak kedik blas potonganmu. Tak paringi sarung. Cap mangga. Meneri oyo lek nukono tangga-tangga sarung cap mangga. Nggih. Nggih mugi-mugi saged nukaken cap mangga, Yai. Amin. Wes matur suwun wes. Sangune ya. Gak usah. Panitia njaluk sangu. Wes seweneng jak foto. Ayo sak, moga. Ayo Gus, ngene Gus. Gus. Ayo Gus, rene. Tak paringi sarung. Kayak jimat. Ayo kene. Namine lengkape sinten? Maulana Ishak. Abang yang jenakno sampean Maulana Ishak. Iku mau lak diceritakno, tak critakno. Mirengaken mboten wau? Insyaallah nggih. Lah nggih. Mergo abang itu ngefan, mengidolakan sama Maulana Ishak, ulama hebat. Iku tafaul harapane sampean niku cek iso dadi koyok Maulana Ishak.
Engko gak gelem mondok, lha apa gak gelem mondok? Duka Yai. Kok iso duka? Saman dipondokno ping pinten kali abahe? Ping 3. Ping 3 ten pundi mawon? Gresik Gresike pundi? Sedayu. Gak kerasan. Mboten. Angsal pinten dinten? Setunggal kula diprank kok niku. Jarene liburan. Kok dipondokno. Oh, sampean diprank. Sing ngeprank sinten? Sing ngeprank sinten? Niku. Oh, iku sing ngeprank. Dadi sampean diprank, ayo liburan nang Gresik. Tibake ditinggal nang pondok ngono. Terus pirang dina ten kene Gresik niku? Mboten sampai sedinten. Mboten sampai sedinten wis mantuk. Terus mantuk dhewe. Mboten, nggih bareng. Oh, bareng berarti diselehno tok. Mari ngono balik mencolot melu mobile mulih maneh. Nggih. Pun niku sing pertama, sing kedua di pondokno ten pundi? Lirboyo. Lirboyo. Angsal pirang dina? Supe Yai. Kok iso supe tapi sempet manggen ten pondok? Nggih. Ana saulan? Mboten sampai. 3 minggu? Seminggu? La haula wala quwata illa billah. Oh, pas wingi niku wekdal corona niku. Nggih. Gak sampai 2 minggu. Lebih Yai. Karantina niku kali minggu. Lah ya berarti mondoke sampean ki mek mondokno karantina tok iku. Mondoke cuma ning karantina. Terus mantun ke Lirboyo mulai terus di pondokno maneh nomor 3 ten pundi? Pacul Goang. Pacul Goang, Jombang, nggih. Nggih. Pirang dina ten mriku? Supe Yai. Kok supe kabeh saulan? Mboten sampai menawi. Pun, sampean sakniki cita-citane pengen dadi napa? Nerusaken Yai. Tapi mboten mondok Pengen nerusaken Abah, Nggih. tapi mboten mondok. Nggih. Pripun bunyai ngeten niki? Niki kira-kira nurun ibune napa nirun abahe kira-kira? Sampeyan nek pengen saged nerusaken Abah, kok Abah niku mbiyen mondok. Abah ya riyadhah, ya tirakat. Sampeyan wis enak, Gus. Umpama ya cara wong numpak kendaraan, sampeyan niku numpak pesawat, sing nyorong abahe. Abahe karo umike sampeyan niku nyorong sampeyan. Abahe umike mulang ngaji, iku padha karo nirakati sampeyan. Mangkane putrane kiai iku ngaji arang-arang, alim-alim dhewe. Cara numpak pesawat, cara numpak kendaraan ono pesawat, wis tetok nggon. Lah nek ngene-ngene iki ngontel. Kudu peteng tengan dhewe. Gak ono sing nyorong. Ngono lho. Tapi kudu mondok, disyarati kudu mondok. Lek ten pondoke dhewe ngeten iki ngajine ten sinten? Dan pondok nggih. Lah nggih lek ten pondoke piyambak ngeten iki lho ngajine ten sinten? Dan Ustad Kon. Wis suwe nang gone ustad, gak kira nang gone dukun. Ustad sinten? Ustad Bukhari. Sampeyan tak kandhani. Lek ngaji nang gone dhewe, nek sampeyan nakal, ustate gak kira wani nuturi. Ustad endi wani nuturi guse? Soalnya no pondok itu ono departemen tertinggi yang ditakuti semua santri, namanya departemen kualat. Kudu medal. Mondok. Wes, saniki nek karepe sampean piyambak, wes misale pilihane sampean piyambak, mboten pilihane abahe, mboten pilihane umike, pengen mondok ten pundi? Duka Yai. Tak pondokno nang gone planet Mars ya. Mboten Yai. Apa langsung ke luar negeri? Ten Yaman, Mboten Yai. Syria. Temriki mawon Yai. Wis duka wis. Tak rayu gak ngenekno. Gak ngenekno. Wis calon Sunan Jogokali ya iki. Pun tak paringi sarung. Bismillah. Muga-muga barokah nampa sarung iki gelem mondok. Wis. Sangu malah sampeyan sing nyangoni aku, sampeyan sing ngundang aku kok.
malah aku sing nyangoni sampean. Ngono mondok pokoke ngaji Gus nggih, pokoke ngaji. Lha kok alah iki lho. Aku suwengi iki munggah ping 3 Bu, takokno bojomu munggah ping 3 kesel apa ora? Niki mulane kalih yaine diawali kaya wau. Lah sakniki kiai niku paling boten memenuhi 3 kriteria. Pertama, apa yang disebut jenengan rijalul ummah bareng. Sekali lagi. Nah, tirokne community leader bareng. Kok community lemper ki? Mimpin umat di samping ngemong santri, kiai niku ngemong masyarakat. Mulane kudu nganggo prinsipe Njeng Sunan Kalijaga nika cah angon karo Ki Hajar Dewantara di ejawantahkan dadi prinsip ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa, terakhir tutwuri handayani, sing ngentut mburi ngarep diarani. Lah ngomong masyarakat ini luwih angel timbang ngomong santri. Lek ngomong santri gampang, santri meskipun ribuan mesti manut kiai ini. Tapi nek masyarakat angel. Masyarakat 10 kilo angel, misalnya KTP pilkada ngono ae. Dikongkon kiai ini, wong loro diomongi. Wong 10 diomongi. So pilkada ki milih calon nika ya, sing 8 jawab, ngapunten yai kula pun nampi dum-duman keng mriko. Angel. Makanya dadi kiai nang desa karo kiai nang kota gayane beda. Sama aja kaget lek kiai dengan kiai kadang gayanya nggak sama karena masyarakat yang dihadapi berbeda. Kiai sing ten desa kali kiai ten kota gayanya beda karena masyarakat yang dihadapi berbeda. Kiai ten desa niku paling ngadepi pertanyaane masyarakat, "Yai, zakate gaban niku pinten? Iwak, tambak niku dizakati napa mboten? Gaji niku zakate yok napa?" Paling ngono. Tapi lek masyarakat kiai ning kota masyarakatnya lebih kritis, pertanyaannya lebih modern. "Yai, bolehkah nikah lewat internet?" Kiainya jawab, "Nggak apa-apa." "Boleh Yai ya?" "Nggak apa-apa, boleh. Tapi karena nikahnya lewat internet, nanti jimaknya juga harus lewat internet." Wongnya takon, "Nah, caranya gimana Yai? Jimak kok lewat internet?" "Yang download." Lho kiai ku nek mbok takoni genah jawabane genah, tapi nek pertanyaanmu gregetno, jawabane kiai luwih gregetno meneh. Wong aku ditakoni, katanya malaikat Israfil itu tugasnya niup trompet. Ngertine ndekne trompet ya tak iyani, iya aku ngono. Katanya kalau trompet itu ditiup kiamat, aku ya ngono. Wis takon meneh. Lah sekarang trompetnya udah ditiup apa belum? Kowe disebul tak dorong jare. Tak jawab, dorong aku. Lek disebul yo kiamat to yo. Durung disebul. Ngono ku sik takon meneh. Lah nek durung disebul terus saiki malaikat Israel iku penggaweane lapo jare. Berarti yang nganggur deh. Nek tak jawab, ngresiki trompete aku yo. Cek katayengen. Soale lek atik gak diresiki tayangan meneh wayah instruksi nyebul muni seprapat ya napa. Mosok kiamat cuma seprapat. Tapi terus tak omongi wonge, anjane sakniki durung disebul trompete atik disebul ya kiamat. Sampai saiki durung disebul, tapi wis dimut. Ngandel ya wis. Wong disian trompete timbang malaikat Israfil. Allah gawe trompet iku 500 tahun baru gawe malaikat Israfil. Trompete wis dadi dhisik. Bareng malaikat Israfil diciptakan Allah wis dadi, terus didhawuhi ambek Gusti Allah, "Israfil, dalem tugasmu nyebul trompet. Saiki trompete iki nyoh muten." Langsung dimut. Sampai saiki dimut ngenteni perintah. Mulane sampean donga sing akeh, muga-muga Israfil gak watuk. Soalnya ada Israfil watuk. Ngok. Masa Jombang ngetan entek. Jombang Mojokerto Sidoarjo ngetan tek, Jombang Kulon Bojonegoro aman. Ndak madhep ngetan no. Nah, terus woi,
Nomor kalih Rijaluddin bareng. Nah, spiritual leader. Kok isine suwal melungker wih. Wis mbok ilatmu ya. Harus mempunyai daya spiritual. Mulane kudu tirakat mau. Dari spiritual ini akhirnya muncul yang namanya al-hikmah wal barokah. Banyak orang hebat dia jadi sukses bukan karena pendidikan akademis, bukan karena pendidikan sekolah, tapi karena mendapatkan al-hikmah wal barokah. Mulane sama nejo kaget, sama doanya beda mandinya, sama ilmunya beda manfaatnya, sama-sama hajinya beda mabrurnya, sama-sama jilbabannya beda solihahnya. Betul? Ono jilbaban memang solihah, ono jilbaban tapi endel. Sama-sama airnya beda harganya, beda nilainya. Sama-sama ngomongnya beda nilainya. Lek Badrus ngomong, wes kongkonan ngomong 5 jam sampai ngecopros, gak ono nilai ini, gak oleh apa-apa. Tapi lek Anwar Zahid sing ngomong, sak jam punjul titik ngono ya. Oh, tak antem degan kon kok. Paham mboten? Lho ngono iku lho mulane aja kaget sampean. Sama-sama baca Qur'annya tapi beda. Padha maca Qur'ane iki ana sing maca Qur'an angen-angen sak maknane, ana sing maca Qur'an angen-angen sak mangane. Oke to ayo metenteng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-'ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Iki engko rawon ta soto ya sing metu. Iku arane maca Qur'an angen-angen sak mangane. Padha-padha nembang kasiate seje. Lek sing nembang Sunan Kalijaga lir ilir mampu mengislamkan ribuan orang. Lir ilir lir ilir tandure wasumilir mampu mengislamkan ribuan orang. Tapi lek sing nembang Badrus nglakone dirimu. Dan lah al-hikmah wal barokah ini didapat melalui pondok pesantren. Yang ketiga disebut rijalul fikr bareng, nah, intellectual leader. Sembuh tak karepmu kok. Ilmu pengetahuan yang memadai. Nah sumbere ilmu pengetahuan niku Al-Qur nyaut to sayang, sumbere ilmu pengetahuan niku Al-Qur'an. Alhamdulillah ten mriki tahfidzul Quran itu sumber dari semua ilmu pengetahuan. Tak kayak contoh yang sederhana ya. Ayatnya gampang sampean yo hafal bahwa Quran sumber dari semua ilmu. Coba afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Ini bicara ibil, onta, berarti ilmu biologi. Wa ilas samai kaifa rufi'at, sama langit, ini ilmu antropologi. Wa ilal jibali kaifa nushibat, jibal gunung, ilmu vulkanologi. Wa ilal ardi kaifa sutihat, ardi bumi, ilmu geologi. Lho ngono. Ana ilmu sing mencakup jenenge Googleologi. Apa maneh arek saiki yo males ngaji Fathul Wahab tapi ngajine Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter karo Nihayatul TikTok. Komplit khatam kabeh. Sing duwe Quran wong Islam. Dunia ini negara dengan jumlah umat Islam terbesar Indonesia, maka harusnya Indonesia yang number one, nomor wahid
kuntum khaira ummatin, kalian adalah umat terbaik. Siapa? Umat Islam. Di dunia ini umat Islam terbanyak negara mana? Indonesia. Maka kuntum khaira ummatin, harusnya Indonesia jadi umat terbaik. Apalagi Quran itu 869 ayat bicara ilmu pengetahuan dan teknologi. Tapi kenapa kita kalah dengan Jepang soal teknologi? Padahal Jepang itu punya kitab suci namanya Nihongi Yingiski karo Nahonja. Kita awurna iki. Kitabe wong Jepang ya agamane Shinto, kitab sucinya namanya Nihongi Yingiski dan Nahonja. Loh, ngawur piye, apal kok. Satu pun nggak ada yang bicara tentang ilmu pengetahuan dan teknologi. Tapi wong Jepang kok hebat-hebat. Ayo coba, Yamaha produk Jepang, Toyota Jepang, Motorola Jepang, Kawasaki Jepang, Mitsubishi Jepang, Suzuki Jepang, pecel Madiun, gudeg Jogja, jenang Kudus, Wingko, Babat. Jadi kuntum onde-onde Mojokerto. Ini onde-onde Mojokerto. Jadi duduk kuntum khaira ummatin, tapi kuntum ummatan badokan lillahi ta'ala. Nek panganan kok juara, makanya sampai ono istilah fi kulli makan makan. Kena wong Unggahan, kena wong Banjaragung, kullu syai'in qalu. Wa idza petok kerupuk qalu, wa idza petok orang qalu, wa idza petok bandeng qalu, wa idza petok onde-onde qalu. Qalu kabeh. Makanya kita harus bisa menerjemah Iqra bismi rabbik. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu. Iqra dimensi intelektual, bismi rabbik dimensi spiritual. Nah, kelemahan pendidikan modern kebanyakan Iqra, kurang bismi rabbik. Sementara pendidikan pondok-pondok salaf itu kakean bismi rabbik, kurang Iqra. Maka bagaimana Iqra yang bismi rabbik, bagaimana bismi rabbik yang Iqra, insya Allah saya sampaikan pada serial berikutnya. Matur suwun. Aku tahu kamu berat banget mau pisah sama aku. Boleh kok sekarang pandang dulu wajah aku. Semoga kau bawa dalam mimpi indahmu. I love you semuanya. Kalau masih kurang nanti bisa buka di channel YouTube Anza Channel. Anza itu singkatannya Anwar Zahid, biar keren gitu loh. Alhamdulillah baru 2 tahun, yang barangkali ada yang belum subscribe, untuk menambah persaudaraan. Matur suwun, mudah-mudahan maslahah, manfaah dan barokah. Dongane kasuwun Romo Yai. Mboten ngirangi raos hormat. Matur suwun Kiai pahormatanipun sedaya keluarga dalem. Kula nyuwun agungipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ya. Mangke sak badanipun doa napa mahalul qiyam mangke di sabar rumin ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatana wa talamidana
wa man talaba fi ma'adina hada min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli Qur'an wa ahli ibadah wa ahli taqwa wa ahli istiqomah wa la tajalna wa iyahum min ahli dhair wa ahli sari. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adadan yamil adhali. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan napa sabar niki mahalul qiyam kula mewakili sedaya panitia pengasuh sedaya kula nyuwun agung pangapunten dhateng para santri alumni sedaya ingkang hadir. Kula mewakili nyuwun ngapunten ingkang kathah menawi wonten kelebetan kekirangan terus malih menawi wonten sing boten kuman pulurane nggih kula nyuwun agung pangapunten soale terus lare-lare langgih Gus pondok cilik kok ngundang kiai gedhe sih Gus tapi nggih nyatane kali Allah dipun kabulaken nggih nggih kula nyuwun agung pangapunten dhateng panjenengan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, matur nuwun sangat atas ausan doa